Jadi kalau ini buka ning Quran barang kan peperangan umat Islam itu peperangan defensif, mempertahankan, bukan menyerang, Perang Badar juga diserang, perang Uhud juga diserang. Jadi pokoknya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hanya bagaimana caranya kalau diserang ini pertahanannya kayak apa, melawannya kayak apa. Dengan adil itu tidak ada. Kalau orang niatnya untuk menjajah, niatnya untuk menaklukkan, itu wis orang nganggo adil-adilan. Orang adil-adilan barang. Kayak Israel ngantem Palestina itu dia tidak pakai adil-adilan. Cilik gede tua bayi pateni kabeh. Kalau dalam sejarah Islam yang mulai Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan tidak ada itu. Bahkan peperangan diatur. Peperangan itu tidak boleh membunuh perempuan, tidak boleh membunuh anak-anak, tidak boleh nebang-nebang pohon, tidak seterusnya. Nah saiki perang bom ya, kena kabeh itu larangan-larangan di Kanjeng Nabi itu. Tidak adil. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa tatajalla tilka suwar fil ma'arik al-harbiyah allati khadaha wa fil khutati difa'iyati allati rasamaha wan nuzumil harbiyati allati sannaha. Wa tatajalla lan tampak ketok jelas apa tilka suwar, apa tilka suwaru mengkono-mengkono gambaran-gambaran tentang hebatnya kepemimpinan, kepanglimaane Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam persoalan militer dan peperangan. Tampak fil ma'arikil harbiyati yang dalam pertempuran. Al-ma'arik itu makrokah jamae, makrokah ma'arik itu perbenturan sing bangsa perang, pertempuran. Ana istilah pertempuran, ana istilah peperangan. Pertempuran itu sekali jadi ini pertempuran Ambarawa. Tapi peperangan antara Indonesia sampai Belanda terus menerus itu. Di peperangan itu ya, lama, tapi kalau pertempuran itu menunjuk pada suatu peristiwa. Nah ini jadinya siji al-ma'arik al-harbiyah, pertempuran sing bersifat peperangan. Nah, peperangan itu isinya pertempuran. Ada pertempuran Badar, pertempuran Uhud, pertempuran Hunain dan seterusnya. Nah itu semuanya adalah peperangan. Allati khadaha, maknanya khadaha saya jegur, yang peperangan yang dijeguri Kanjeng Nabi ya. Karena makrokah itu pertempuran itu seperti orang mau menghadapi samudra, karena samudra musuh. Kalau berani ya jegur untuk menghadapi musuh. Di khodoha itu yang ya melakukan. Itu biasanya untuk jegur ning gone kali, ning segara, ning banyunan khodo. Tapi di sini balik khodoha itu lati ma'arik itu, makrokah yang dijalaninya, ditempuhnya. Wa fil khutati lan ing dalem
rencana-rencana sing bangsa pertahanan. Nek pertempuran masuk ke dalam pertempuran, kalau khutat ini masih perencanaan sing bangsa pertahanan. Atifaiyah itu pertahanan. Alati rasamaha sing wis nggarisake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing lati. Wan nuzumil harbiyati lan aturan-aturan peperangan alati sannaha sing menyontohkan sapa Kanjeng Nabi ha ing lati nuzumul harbiyah sing mensunahkannya itu. Wingi kan ngandakno nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mempunyai kemampuan kepemimpinan harbiah yang besar. Kemampuan menjadi panglima militer. Tapi itu bisa ketahuan, bisa kita lihat dari berbagai pertempuran yang dijalani oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik pertempuran di Badar, di Uhud, di mana-mana kita bisa melihat kemampuan kepemimpinan Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam bidang militer dan peperangan ini. Juga bisa kita lihat dari rencana pertahanannya. Ini nanti kita melawan musuh dari arah mana, kita harus di mana, itu bisa kita lihat betapa Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam memang merupakan panglima yang mumpuni di dalam persoalan militer dan peperangan. Juga di dalam tatanan-tatanan peperangan yang beliau laksanakan. Laqad intasara ala qillati jaisihi fi mawaqi'a katsiratin. Yakti teman-teman menang. Sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sak balane mesti. Ala qillati jaisihi ing atase kidike tentarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi mawaqi'a katsiratin ing dalem beberapa kejadian yang banyak. Misalnya Mauqi Ubadrin pada waktu Badar. Kanjeng Nabi tidak lebih dari 300 orang. Tentaranya mau 300. Kalau disebut 313 itu karena ada 13 orang yang diserai tugas macam-macam. Ditugasi memata-matai musuh, ditugasi untuk menjaga Madinah seperti Sayyidina Utsman bin Affan, itu masuk Ashabul Badr. Tapi yang betul-betul terjun khadal ma'rakah, terjun dalam pertempuran Badar itu cuma 300 orang. Termasuk Kanjeng Nabi. 300 termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musuhnya 1000 yang dipimpin Abu Jahal barang 300. Itu contoh saja bagaimana Kanjeng Nabi ala qillati jaisihi intasara, menang. Badakhala Makkah masdarul hujum wa mamba'al mu'amarat fatihan. Kita juga bisa melihat bagaimana Kanjeng Nabi dakhala lan melebet ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Makkah ing Mekah. Mekah itu apa? Masdarul hujum. Sumber dari serangan-serangan. Kanjeng Nabi ning Badar sing nyerang ya wong Mekah. Ning ngene Uhud sing nyerang ya wong Mekah. Jadi masdarul hujum. Wa mbambaul muamarat lan sumber mambak ambek masdar mek padha. Mambak itu sumberan banyu itu mambak. Sumbernya muamarah, makar-makar.
rekadaya apa saja itu yang dilakukan dari Mekah itu. Abu Sufyan, Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf itu tukang amarah-marah itu sumbernya dari Mekah. Wa dakhala Makkah fatihan hale fatih menundukkan. Fatihan itu jadi orang perang itu dulu perang merebut suatu daerah. Jadi tentara yang bisa merebut daerah wilayah musuh ini disebut fatih. Dia merebut ini, menundukkan. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama ini dimusuhi oleh orang-orang kufar Mekah, terus Kanjeng Nabi membawa bala bantuannya menyerbu Mekah dan masuk Mekah dalam keadaan fatihan, menang lah. Gampangannya fatihan menang karena bisa membuka Mekah tanpa banyak mengalirkan darah. Kanjeng Nabi fatihan itu menang. Wa qadha 'alal yahud, dan menghabisi ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal yahud ing atase wong-wong Yahudi. Wa tatabbahum, an mengejar nututi sapa Kanjeng Nabi mengejar-ngejar ha ing Yahud hatta qadha 'ala nufuzihim, sehingga menghabisi kok kerjane apa? Wis enggak ada lagi, sudah habis Yahudi, sudah enggak ada lagi menghabisi. Apa cara Jawane? Menghabisi ngenteki ngono kok gak ora kowe. Menghabisi ngenteki. Habisno makanan ini entekno gitu. Kok kowe iku aja biasane ora plonga-plongo. Jawab ngono lho. Qadha ngenteki ala nufuzihi mengatasi pengaruhnya Yahud. Ba'dama ghadaru katsiran sakwise cidra itu khianat ya Yahud katsiran cara terus menerus banyak sekali. Bimuahadatihi kelawan perjanjian-perjanjian mbek Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kan sering sekali itu mengadakan perjanjian. Bahkan yang terakhir Wasiqah Madinah itu kan perjanjian dengan mereka juga. Tapi selalu mereka yang mengkhianati perjanjian-perjanjian itu. Akhirnya ya itu mbek Kanjeng Nabi dintai. Walam yakufu anil muamarat bal makayin. Lan ora leren tidak menghentikan ya Yahud anil muamarati saking muamarah piro-piro makar. Muamarah itu makar itu merencanakan hal-hal yang buruk untuk Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu muamarah itu. Wal makayid dan rekadaya dengan segala cara. Kanjeng Nabi mau dicebloki watu pon dhuwur barang ngono iku makayin. Walam takun siyasatuhu siyasata tidain wa qahrin wa zulmin. Walam takun lan ora ana apa siyasatuhu siyasate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, politik Kanjeng Nabi. Ora ana iku siyasata tidain. Siasat untuk tidak menyakiti, menindas, wa qahrin lan menaklukkan, wa zulmin lan menzalimi. Wa innama kanat angin pestine ana ya siasatuhu, ana iku siasata difain, siasat pertahanan
wa muqawamatan siasata difain wa muqawamatin wa adlin. Siasat pertahanan, muqawamah meh padha manane difa, muqawamah itu ya perlawanan, wa adlin lan keadilan. Jadi politiknya Kanjeng Nabi itu tidak seperti politiknya kolonialis, kolonialis Amerika apa Inggris apa London, mereka kan memang mempunyai taktik, strategi, siasat itu untuk menaklukkan. Orang Inggris menaklukkan sana-sana supaya dapat menguasai daerah-daerah yang ditaklukkan itu. Biyen ngono. Jerman ya ngono. Jepang ya tahu ngono ning gone Cina. Jadi negara-negara di dunia ini yang perang itu siasatnya adalah siasat untuk menundukkan. Londo menundukkan Indonesia, Inggris menundukkan Malaysia, semuanya itu tidak. Kalau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak. Siasatnya adalah siasatut difa. Karena dimusuhi karo wong kufar Mekah, ya harus membuat strategi bagaimana menghadapi mereka, menghadapi difa. Jadi kalau ini buka ning Quran barang kan peperangan umat Islam itu peperangan defensif, mempertahankan, bukan menyerang. Perang Badar juga diserang, perang Uhud juga diserang. Jadi pokoknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya bagaimana caranya kalau diserang. Ini pertahanannya kayak apa, melawannya kayak apa. Dengan adil itu tidak ada. Kalau orang niatnya untuk menjajah, niatnya untuk menaklukkan, itu wis orang nganggo adil-adilan. Orang adil-adilan barang. Kayak Israel ngantem Palestina itu dia tidak pakai adil-adilan. Cilik gede tua bayi pateni kabeh. Kalau dalam sejarah Islam yang mulai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan tidak ada itu. Bahkan peperangan diatur. Peperangan itu tidak boleh membunuh perempuan, tidak boleh membunuh anak-anak, tidak boleh nebang-nebang pohon, tidak seterusnya. Nah saiki perang bom deh, kena kabeh itu larangan-larangan Kanjeng Nabi itu. Tidak adil. Wa bidzalika jama'allahu lahu baina kamalil akhlaq wa husni siyasah wa tasrifil umur wa wad'iha fi mawadhi'iha. Dengan kemampuan dan kelihayan dan kehebatannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam memimpin peperangan, pengetahuannya tentang siasat militer dan lain sebagainya itu. Wa bidzalika kanthi mengkono mau jamaah ngumpulake sapa Allah Gusti Allah lahu kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina kamalil akhlaqi antarane sempurnaning pira-pira pekerti wa husni siasati lan baguse siasat wa tasrifil umuri lan mengatur pira-pira perkara wa wad'iha lan nyelehake al umur fi mawadhi'iha ing dalem panggonan-panggonane, meletakkannya pada tempat-tempatnya. Ya. Dengan kelihayannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam memimpin peperangan, kemampuannya dan pengetahuannya dalam ilmu militer itu njangkepi. Jadi Gusti Allah itu tidak hanya menganugerahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pekerti-pekerti yang mulia, tapi juga keahlian mengatur, keahlian siasat
itu jadi siji Kanjeng Nabi. Ya aja dibayangno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu karena terkenal dengan kamalul akhlak terus ora iso apa-apa, akhlaknya moralnya bagus gitu lah. Tengok-tengok mulang bangsa ini ngono tok. Enggak, Kanjeng Nabi juga panglima perang juga gitu. Wa min mawaqifihi sallallahu alaihi wasallam al-jalilah allati tadullu ala bara'atihi al-askariyah wa qiyadatihi al-harbiyah wa riayatihi bi nafsihi tanzimus sufuf wa istiradul junud. Wa min mawaqifilan iku termasuk posisi-posisi ini sikap-sikap Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al jalilati kang mulya allati tadullu kang nuduhake ya lati ala baraatihi ing atase kehebatane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al askariyati sing bangsa kemiliteran wa qiyadati lan kepemimpinane Kanjeng Nabi al harbiyati sing bangsa peperangan wa riayati bi nafsihi lan perhatiane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi kelawan awak dhewe ne tanzimus sufuf utawi mengatur barisan-barisan. Wasti'radul junud. Isti'radul junud itu kayak jadi panglima mengguni panggung militer datang tekan panggung sendiri. Istiqrat itu apa itu? Nek peragaan kok kaya peragaan kok kaya apa jenenge napa pantes iku digunakno ning gone dodol pakaian iku peragaan, pakaian modis iku liwat mamerno pakaian-pakaian itu peragaan itu. Ini penampilan lah, menampilkan Pak Istiqradul Junud dan penampilan menampilkan tentara-tentara. Faqad kana yaumu badrin. Mongko teman-teman ana ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yauma badrin ana ing dina Badar. Ya'dilu utawa yu'addilu njejekake sufufa ashabihi barisan-barisane sahabat-sahabat Kanjeng Nabi binafsihi lawan awak dhewe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi yadihi lan iku ana ing astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kithun utawi anak panah iku apa jemparing. Yu'adilu bil kaum jejekake sapa Kanjeng Nabi bi kelawan kithun al kaum. Kathun ya nek kathun itu cingkir apa cingkir. Kithun itu anak panah. Dari barisan itu disiapno. Sing rapi. Mundur. Iku beliau sendiri sing ngatur. Nek ning kene kan sekarang dipasrahno mbekan komandan ngisore. Sing dhuwur dhewe panglima tertinggi ora tahu ngatur dhewe gak tahu. Wis serahno mbek karo komandan peleton ambek korban kompi ngono. Nabi gak sendirian. Ning kene kan karek ngongkon komandan. Siapkan komandan. Siap. Mana iku komandan ngisore. Kanjeng Nabi dhewe pimpinan. Binafsi itu ngono. Jadi ngatur ambekan jejekna.
Pakanan mengko ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu iku dawuh Kanjeng Nabi li hadza marang iki prajurit iki taqaddam, ayo maju. Maju. Wa yusiru lan menunjuk sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lil akhari marang liyane iku takhir mundur. Iki dikon maju, iku maju. Baris ku sing kenceng niku kok niku. Sing iki dikon maju sing iku mundur kowe kemajuan iki. Kaya nek Kanjeng Nabi mimpin sembahyang itu, jamaah itu dirapi. Sawu sufufakum fa inna tasbihata sufuf min iqamati shalah. Sing gak duwe jiwa militer ya gak iso mesti. Sawu sufufakum wis sing nangine ae meratakan gak iso. Kanjeng Nabi ngantek ndudul ngene piye no. Nganggo iki kitfun niku. Ayo maju iki. Ayo mundur, ta'akhir. Wa khadza salan terjadi apa annahu stune kelakuan kana ana ya Kanjeng Nabi asna tartibihi di tengah-tengah notone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dilihi lan jejekakene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam terjadi marrah nglewati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Bisawad ibni Ghaziyah kelawan sahabat yang jenenge Sawad bin Ghaziyah. Di antara prajurit yang berbaris itu ada yang namanya Sawad bin Ghaziyah. Ketika Kanjeng Nabi sedang merapikan barisan, ada di situ nglewati Sawad. Wa huwa khali utawi Sawad bin Ghaziyah iku kharijun metu anis safi saking sop. Jadi sope iku ngene ndene munyul. Munyul keluar dari barisan. Kharij anis safi itu. Bukan kok keluar ndak. Keluar dari barisan. Jadi barisan ini maju dhewe ngene. Fato'ana mongko nujes nek nujes kok ketoke kok medeni wong ngono. Tapi maknane ta'ana paling nujes menikam ditunyukno. Sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing Sawad bil kidhi kelawan anak panah mau Jembaring. Kanjeng Nabi itu bawa Jembaring untuk ngatur itu. Ayo sing rata iki kemajuan ya. Ayo mundur sithik. Ing kono ayo maju sithik. Ana sing monyol iku, Sawat iku. Didudul wae Kanjeng Nabi. Dudul lah aja mbok tikam ngono kok. Ditusuk aja ya ditusuk aja. Ada ora ekstrim. Patok ana mangko menusuk sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi batni ing dalem wetenge Sawad bin Ghaziyah mau bil kidhi kelawan anak panah iki mau. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam istawi. Ayo sing lurus. Sing lurus ya Sawad. Sing lurus ya Sawad. Maqala mongko matur sapa Sawad. Ya Rasulullah, lho Kanjeng Rasul, aujak tani. Loro sampean suduk. Men terus aujak tani nglarakake panjenengan ing kula. Peteng sampean tusuk kali anak panah. Bakat ba'asakan teman-teman ngutus ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah bil haqqi kelawan hak wal adli lan adil. Jenengan diurus Gusti Allah kon sing bener sing adil kok meteng sampean tusuk. Akid niki. Lah karepmu piye akid nih? Mungkin bales kula. Pokoke kula
nggih nusuk sampean mbang ngono dadi ya ana sing ngono iku ya ana. Dadi Pak Angkit nih. Ate njaluk apa jenenge balas lah, membalas. Kaya kisah tusuk ya dibales tusuk, weteng ya diweteng ngono. Angkit. Qala fakasafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an batnihi. Wala ya sing ngucap sapa iki? Ya sawat lah sing cerita iku. Nah, ora ya sing riwayatno hadis iki. Fakasafa mongko buka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an batnihi saking padarane Kanjeng Nabi. Buka. Maqala istakid dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam istakid ya wis walesa. Yo Kanjeng Nabi. Ya Allah, istakid. Ya wis walesa. Kala terus ae iki lho sing cerita iki mau sapa ning aku. Sing wingi Al-Abbas. Iya, sing akeh Sayyidina Abbas iki. Kala ya enggak mungkin sing apa iki mbok balekno rujukane ning gone sawat karena sawat nanti akan diceritakan di sini Pak Tanaqahu. Nek sawat sing ngomong ya Pak Tanikuhu. Aku merangkul iki gak istangkit ketika Kanjeng Nabi dawuh ya wis males sira sawat kala. Jadi kala iki wallahu alam Al-Abbas ya, Al-Abbas sing ditakno hadis iki. Mong terus iku Pak Tanaqahu. Mongko ngrangkul sapa sawat hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam faqabbala. Nek iki mbok rujukno kala mbok rujukno ning gone sawat ya gak pas. Mergo faqabbala. Ini Pak uqabbilu mesti ngono nek rujuke ning kono. Jadi ini sing cerita iki ya sahabat liya, sahabat Al-Abbas lah kira-kira. Pak Tanaqahu mongko ngrangkul sapa sawat ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam faqabbala mongko nyucup sapa sawat ing Kanjeng Rasul la mongko nyucup sapa sawat batnahu ing padarane Kanjeng Nabi. Jadi ini mau siasat tok ini. Ngene. Wah, iki sakit nih. Kudu males kula ngono iku siasat ini. Ben iso ngambung padarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Kanjeng Nabi kan ya terus risih dikecepet. Kon buka wis dibuka. Dadi ning gone riwayat liya iku Kanjeng Nabi wis wales-wales ngono. Mboten, kula niki mboten tambenan nalika sampean tusuk wau jenengan klambenan terus dibuka iku fakasah Rasulullah itu. Dibuka langsung sih. Cucup bean sawat iku mau. Kanjeng Nabi ya kaget. Pakola mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Ma hamalaka ala hadza ya sawat." Iki lha apa? Iki piye wae? Mahamalaka utawa apa iku hamalaka ndorong ya mak ing sira ala hadza ing atase iki. Nyucup wetengku iki ya sawat we sawat. Kala matur sapa sawat, "Ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, hadara sampun dumugi apa barang taro kang mirsani panjenengan." Artinya musuh sudah di depan mata. Ning jenengan besok piyambak. Faratu mongko
ngarepake kula ayakuna yen to ana apa akhirul ahdi, akhire kehidupan kula, akhire mangsa kula bika kelawan panjenengan, akhire mangsa bika kelawan panjenengan iku ayamus jildi, yen to ngepok apa jildi kulit kula jildaka ing kulit panjenengan. Ora iku. Dhewe kepingine supaya nempel kulitnya dengan kulitnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, karena dia akan langsung terjun ke medan peperangan. Dan ternyata itu memang akhirul ahdi, tidak ketemu lagi sama Kanjeng Nabi karena dia terus perlaya dalam peperangan itu. Sawat ini, syahid di peperangan itu. Jadi itu pancen akhir hayatnya ya ketika dia nyucup pada ini Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika dia mengatakan begitu, fada'alahu bi khairin, mongko ndongakno sapa Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lahu marang sawat bi khairin kelawan bagus. Ya nek ndonga bagus itu nganggo lahu sekali lagi. Bolak-balik tak kandakno iku. Nek ndonga elek fada'ala Ta'ala aja ngantek keliru kowe ndongakno wong atulaka aja atu alaika iku maksudno wa fi yaumi Uhud. Jadi itu nunjukno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sampai ngatur barisan sendiri. Wa fi yaumi Uhudin, lan iku ing dalem peristiwa perang Uhud, dinane perang Uhud, ista'radul jais, menampilkan Kanjeng Nabi al-jaisa ing tentara-tentara, faqabila mongko menyambut Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aqwaman ing pira-pira kaum regu apa peleton waradda faqabila aqwaman waradda akharin, lan nolak sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akharin. Ini kan kita sedang menceritakan kehebatannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bidang militer, dalam kepemimpinannya di peperangan. Itu tampak dari peristiwa-peristiwa ini, sikap-sikapnya Kanjeng Nabi. Bagaimana mengatur sendiri barisan itu. Dan ini pada waktu perang Uhud, ketika tentara ditampilkan faqabila mongko nampa sapa Kanjeng Nabi akwaman ing beberapa kaum. Tapi barod dalan nolak. Jadi biyen niku nek ana perang niku Kanjeng Nabi ngumumno ini akan ada perang, akan perang ini. Iku terus do nglamar melok kula nggo jaran, kula nggo sangu dhewe, kula nggo pedang dhewe, kula ajeng melok tapi mboten gadah napa-napa. Mergo ya iku tentara zaman biyen iku biaya dhewe. Jihad bi amwalihi wa amfusi. Jadi dengan awake ya dengan bandane. Kanjeng Nabi kadang-kadang nganjurno kalau yang mempunyai jaran loro kayak nasi tok. Pada waktu perang Uhud ini ada yang pada datang untuk melamar itu. Fakat aradu alaihi Usamah bin Zaid, nampil nawarkan diri sapa alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid melok perang Uhud.
wa Abdullah bin Umar lan Abdullah bin Umar wa Zaid bin Thabit lan Zaid bin Thabit wa Abu Sa'id Al-Khudri lan Abu Sa'id Al-Khudri wa ghairihim lan liyane Usamah sampai Abu Sa'id Al-Khudri. Paraddahum mongko nolak sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing Usamah CS mau kulahum sekabehane. Usamah, Abdullah bin Umar, Zaid bin Thabit, Abu Sa'id Al-Khudri wa ghairi. Ditolak kabeh. Karena masih sangat muda sekali. Sangat muda sekali apa Usamah itu nek Zaid melok, Usamah belum cukup umur. Wong nalika Usamah dipimpin perang zaman sahabat Abu Bakar itu umurnya baru 18. Jadi nek perang Uhud ini pira umure? Seh banget nom, saya remaja, wis ditolak. Termasuk Abdullah bin Umar barang. Nah, itu nek ndak punyai apa kemampuan untuk melihat peperangan, siasat peperangan, kemampuan militer, ditampa ae wong dene daftar-daftar dhewe anu. Kanjeng Nabi enggak ada kebijaksanaan menolak orang, ada yang boleh masuk, ada. Ono sing apa jenenge? Iki ana cah nom cah loro. Sitoke ditampa, sitoke ditolak. Sing ditolak itu terus protes. Ini nek gelut kae kula kalah. Ya mbake ditampa kula mboten. Lha ngono Kanjeng Nabi ya didu. Ya jajal kalah tenan. Lah akhirnya ditampa. Soale umure masih muda sekali. Wa fi yaumi Uhudin. Lan iku ing dalem dina Uhud kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku yunazimu nata ngatur sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sufufa ashabihi ing barisan-barisane sahabat-sahabate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa yurattibu lan nertibake ajnihatahum sayap-sayapnya sufu ashabihi. Perang itu kan ono sing sayap kanan, sayap kiri, sayap tengah. Itu ono gelar sepapan. Jadi ajniha itu sayap kene siapa yang jadi pimpinannya, sini siapa. Mergo ning perang Uhud iku pasukane kufar Mekah yang dipimpin Abu Sufyan itu sayap kanan ini Khalid bin Walid, sayap kiri Amr bin As. Itu kan kudu dihadapi sing sayap kanan dihadapi sayap kiri dihadapi sayap kanan kan gitu. Kayak bal-balan barang itu kan kono beke kono sapa. Kene penyerange kudu iso ngalahno bek kono. Wah, iku nalika perang Uhud itu ndak baen-baen kono iku. Sayap kanan Khalid bin Walid, sayap kiri Amr bin As. Jagoan kabeh iku. Kuwi Kanjeng Nabi ya iku terus diatur. Di tata ajnihahin. Bayadul hamiyah al-lazimah. Lan netepake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-hamiyatal lazimata sing penjaga sing tetep bi muakhiratil muslimin di belakang. Jadi ini ada sayap kanan, sayap kiri, ada yang di depan, ada nanti yang di belakang. Ini hamiyah. Bahkan ning perang Uhud itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menciptakan suatu metode peperangan yang baru sekali. Yang di akhir zaman nanti ini ditiru ambekan militer ning dunia itu.
yaitu menempatkan pasukan di atas bukit. Minggu ini Uhud itu ada bukit lebih kecil, itu tentara-tentara Kanjeng Nabi ono sing di koning kono menjaga. Di sini tentara Islam, sini itu kami itu yang menjaga mereka. Jadi gak iso marek, pusing itu wong-wong. Pasukannya Abu Sufyan pusing, mau mendekat dipanahi kon dhuwur bukit. Gak iso mendekat. Sekarang ditiru itu. Jadi perang saiki ku kene ana artileri, kene ana pasukan payung sing memayungi mereka pakai pesawat. Gak iso marek-marek. Al-hamiyatul lazimah fi muakhiratil muslimin. Belakang sendiri masih ada nanti. Cadangan-cadangan yang akan belanin. Banyak mululan perintah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iki ar-rumat ing pemanah-pemanah. Perintah ing Allah yughadiru yen ta orang meninggalkan ya rumat maka nahum ing posisine rumat mahma wajadu kepriye wae nemu ya rumat min amri ikhwanihim saking perkarane kanca-kancane rumat al muqatilina sing padha perang hatta ya talaqqau sehingga nampa ya rumat al awamira ing perintah-perintah minhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mongko ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku fi muqaddamatil mukhattitin. Itu termasuk pelopor. Muqaddimah itu pelopornya para perencana-perencana li fununil qital kedue macam-macamnya seni-seni peperangan batara iki lan cara-carane perang. Muqaddimah itu tak kandakno mau. Jadi ini belum ada orang yang mimpin peperangan seperti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada yang disuruh di atas bukit. Dan yang di atas bukit itu tidak boleh meninggalkan. Ada 40-an tukang panah. Kalau saiki itu penembak situ. Sniper itu besok itu. Saiki singgung perang-perang modern itu. Ono sniper yang akan nembaki dari atas, dari jauh. Kanjeng Nabi sudah menemukan itu. Sayangnya yaitu mereka tidak disiplin. Didhawuhi Kanjeng Nabi, ini posisimu di sini. Jangan meninggalkan tempat ini apapun yang terjadi terhadap kawan-kawanmu di bawah sana. Kecuali saya perintahkan. Itu kan uang kemenangan militer itu kan antara lain yang terpenting adalah ketaatan kepada pimpinan. Nah ini enggak. Jane nek anu wis hebat banget iku Khalid ae iso temenggengen nyawang iku wis wah mate aku. Muhammad pinter teman ning kono dinggoni. Ngono iki pasukanku gak iso marek. Marek panah. Ya. Jadi itu termasuk muqaddimah Kanjeng Nabi itu, artinya pelopor. Akhizan kare ngalap bil asbabil lati itu saidu kelawan sarana-sarana alat itu saidu kang membelani sing dukung sing bantu ya lati ala khidlanil a'da ing atase kekalahane musuh-musuh wazimatihim lan ya teluke musuh-musuh biqail fitnati kelawan nibakake fitnah bainahum antarane a'da wa tashtiti samlahum lan mencerai berikan kumpulane a'da
wa kasri dhahrihim lan memecahkan kekuatane ada, memecahkan punggung itu artinya kekuatannya. Wa tadyik alaihim lan mendesak merupekno iku alaihim ing atase musuh. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dalam peperangan itu menggunakan beberapa cara. Seperti itu tadi, bikin perlindungan di atas bukit pada tentara-tentara yang ada di bawah. Dan segala macam cara bagaimana untuk melemahkan musuh juga dilakukan Kanjeng Nabi. Mengirim orang untuk memberikan berita-berita palsu apa fitnah nih, karena mereka biar goyah. Oh ya, zaman perang Uhud itu ada yang sengaja mengatakan Kanjeng Nabi wafat. Jadi mereka wah sudah geger musuh itu, antara terus perang apa ora. Lah iki sing dimusuhi wis mati ya lha apa. Yo ora pengikute akeh. Akhirnya pecah lah. Nah itu apa jenenge, memang itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk metodene akhidan bil asbab alati sa'idu ala khidranil ada. Bagaimana supaya musuh itu kalah piye? Iqail fitnah, memecah belah mereka. Pemindalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono mau muwafaqatuhu. Ini diantara taktik strategi ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muwafaqatuhu utawi persetujuane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ala ma asyara bihi ing atase barang kang memberi saran bi kelawan ma sapa Al-Khubab bin Al-Munzir, Khubab bin Al-Munzir. Gimana itu? Wadzalika utai mengkono-mengkono mau iku annan nabiyya setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma jaa Badron bareng rawuh ya Kanjeng Nabi Badron ing Badar, nazala inda aqrabi ma'in huna. Nazala mongko mandhap ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam inda aqrabi ma'in ana ing sandinge parek-pareke banyu hunaka ana ing Badar kono. Ketika perang Badar itu kan, Badar itu lembah wadi, itu lembah. Wong kuno nek manani jurang, jadi kadang-kadang pikirane wong kok jurang kene. Jurang kene iku kejegur ya bar ngono ae. Iku maksudnya wadi iku gak ya itu lembah itu lah. Sini ini dhuwur kabeh terus ana sing cekung ngene iki. Ini wadi. Bil wadi muqaddas itu wae sing ana iku dhuwur terus mengisor. Badar itu. Ini ana Kanjeng Nabi kene Abu Jahal pasukan. Anu ning kene iki. Badar ini. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuh ning gone Badar itu, langsung pasukan disuruh leren ning gone dekat air. Itu pikirannya orang kan, wah ini engko nek kekurangan banyu untuk minum segala macam itu dekat dengan tempat air. Itu tapi faqala al-Khubab. Khubabnya enggak begitu. Matur Khubab iku, ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, ara'aita hadzal manzil? Tapi jenengan ngendikani ing kula hadzal manzil, pendapat jenengan hadzal manzil menika napa? Kok jenengan mandhap mriki kalih pasukan? Menurut jenengan napa niki? Aman zilan anzalakahu Allahu laisa lana an nataqaddamahu aw nata'akhkhar anhu. Napa niki merupakan panggenan mandhap, panggonan leren anzalakahu Allah
sing nglerenake ngedunake ing panjenengan hu ing manzil sapa Allah Gusti Allah. Laisa sing mboten wonten lanang kangge kita apa annataqaddamahu. Ento maju kita saking manzilan au nataakhir utahe mundur kita anu saking manzilan. Niki mancen ditetepake kalih Gusti Allah ken mandhap mriki. Mboten langsal maju, mboten langsal mundur, nggih mriki niki sing ditetepno Gusti Allah. Am huwa ra'yu. Ana ta huwa utahe manzil menika iku ar-ra'yu, pendapat jenengan bal harbu wal makidah. Niki memang taktik peperangan wal makidatilan ya taktik makidah niku taktik strategi. Niki jenengan diutus Gusti Allah kon leren mriki mboten angsal mandhap, mboten angsal maju, mboten angsal mundur, napa niki namung pendapat kemawon. Sebagai taktik strategi perang. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam jawab, "Bal huwa ra'yu wal harbu wal makidah." Balik iki ora ditetepno Gusti Allah. Balik huwa utai manzil iki iku ar-ra'yu. Itu hanya mata-mata pendapat. Wal harbu lan peperangan wal makidatu lan taktik. Ini taktik strategi saja sebagai pendapat saya. Pakola mongko matur sapa Hubab. Ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, nek ngoten fa inna hadza laisa bimanzil. Oh. Ngono iku anu adabe sahabat mbiyen iku mbiyen pimpinane. Lah nek iku memang ketetapan saka Gusti Allah taala nggih monggo ngono. Tapi nek mboten ketetapan Gusti Allah niki nek kula gak ada pendapat. Fa inna hadza laisa bimanzil. Ora ana apa hadza iku bimanzilin panggonan leren, mboten mriki panggonan. Fanhat kula aturi bangkit malih monggo. Panhat, Bang. Binasi kelawan tiang-tiang menika monggo dijak pindah mau. Kata nak tia sehingga nekani kita sedaya adnamain minal kaum. Ing luweh parek-pareke banyu minal kaumi saking kaum. Maksudnya Musa. Nek iki mau kan terus begitu ana banyu terus langsung leren. Nek pendapat Hubab mboten kita terus monggo dijak maju malih. Tentara-tentara Panhat binas. Lah engko mangke larene mangke nek pun caket-caket kalian. Tenggene bangunan banyu tapi sing parek kali musuh. Jadi mendekati musuh panazalahu. Khatta na'tiya adna ma ata na'tiya adna ma'in minal kaum panunzilahu. Kanan zilahu mongko mudhun kita ing adna ma'in minal kaum mau. Summa nughawir nughawiru ya kena nughawira ya kena nughawira iku atap karo kata na'tiya. Summa nughawiru ta nughawira ngesatake nguras disatno. Mawara ing barang kang ana mburine adna ma'in minal kaum minal kulub saking pira-pira sumur. Kulub jamae qalib itu sumur. Jadi kita majeng mawon tengene banyu panggonan banyu sing parek musuh. Kita duduki situ. Liya-liyane ana sumur-sumur liyane tutup semua pun. Nah, ditutup kabeh. Nugawiru ku iso disatno, iso ditutupi lemah pokoke ora kena dienggo ngumpil lah.
Sumanabni alaihi mongko keri-keri bangun kita alaihi ing atase adna ma'in minal kaum mau khaudon ing khaud lumbangan fanam la'ahu atau fanam la'uhu mongko ngebaki kita hu ing khaud ma'an ing banyu itu idene ubab jadi kita mendekati mereka mana yang paling dekat dengan mereka sumur yang dekat mereka kita duduk situ nanti yang lain-lain kita hancurkan semua apa sumur-sumur pokoknya ben ora iso ngumpil aku di situ membangun blumbangan bariku tutup semua sumur-sumur itu perlu piye panas robu walaya robun kita mangke sakit ngombe nek ngelak-ngelak mereka kalau ngelak walaya robun untuk sakit ngombe tiang-tiang menika kaum menika faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad asyarta birra'yi yakti teman-teman nyaranno sira birra'yi kelawan pendapat sing jitu tenan kowe ya iku dilaksanakan jadi berarti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga ngerti taktik strategi perang buktinya Khubab memberikan saran begitu langsung disambut dengan positif oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Pana hada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu minan nas. Pana hada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.